Mangga Gusti Putri. Seliramu mapan oneng taman Kaputren Kabupaten barengan kelawan Banjeti Wat Podungo Sembeke mawon damelangan suka kang kalih kerantos kawuhipun apa iku durangkung ae rumangsa seneng jroning atimu ya sakwise sliramu dipur kelawan Yongban sing ana mapan ana ing Kabupaten Tuban. Ya. Tenane nggonipun Kakang tumekane jroning Taman Kaputren. Mergo pun Kakang duwe rasa kangen banget kelawan sliramu. Pun Kakang kepengin kok adili. Sedaya kula sampun dados kewajiban kula. Iya. Menawi to panjenengan saate badhe kula lakukan. Jalan kula boten ngepengenaken damel puji malih kalih panjenengan. Yen ngono pun Kakang matur banget. Kakang Kakang jalan kelawan sliramu. Sliramu tansah ngestukake apa sing yang banyak kita kapake koyo ngono. Mergo tresnaku kawan sliramu banget. Lair cantik lan sing baik.
Tak senggogo grogu Allah seneng banget rasane kabeh. Sausé pun kabeh lawan sliramu. Mergo wis suwe banget. Pun kakang nanjang kasemaran lawan sliramu. Nanging mun sewu, Kepiye Nek Sutejo? kebak tondo pitakon sak lebuting menaikah putra iki. Nembe kemawon keluarga katresnan dateng diajeng swatri. Nanging dumadakan Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Taman Kaputren. Wonten wigatos napa? Sutejo. Nggih. Pancen nganti Kanjeng Ibu iki mau rawuh ana ing Taman Sari. Merpeki marang sliramu sak klorone. Nggih. Pancen ana wigati sing bakal tak kandhake marang Kang Sira, nggih. Lajeng wigatosipun menapa kowe? Sutejo, Dawuh. Kang Sira kudu ngerti. Wektu dina iki Rama Surabaya tumekane pati, nggih. Eyang Guna. Heeh. Boten dipun paringi kabar iki. Amlok kuwi nganti iki mau Kanjeng Ibu rawuh ana ing Taman Sari pancen. Ibu mung wigati meneh ngerti marang Kang Sira. Mergo apa? Kang Sira ki uga kalebu putra murid Nggih. Rama Guru Sunan Bonang. Menika leres Ibu. Piye nggih? Najan to kados pundi menika kula muridipun. Lajeng Ibu be muridipun kula kedah sungkem kae bukti najan to Eyang Bonang menika sampun kapundhut. Nggih. Nggih. Pancen sing dijaluk kelawan ibu. Senajan to saiki Rama Guru Sunan Bonang ki wis tumekaning pati. Nanging ibu bakal ngutus marang Kang Sira supaya tumuju ning Demak Bintara. Ya tajiah ngono lho, Ger. Oh, namung cekap kula gambah. Napa kelawan Kanjeng Ibu? Ya ora susah kelawan ibu lan garwamu si Sulasri. Nah, Wong ibu ki utusan marang Kang Sira supaya tumuju ning Kasultanan Demak Bintara. Dentehake yen wektu dina iki Rama Sunan Bonang ki wis sedo. menika dawuh kaleresan awit menapa? Tuban kalih Demak Bintara menika tebih sanget. Lah kula Mila diajeng Sulastri kedahipun wonten ing dalem mawon sesarengan kaliyan Kanjeng Ibu. sing dikarepke pun ibu kaya ngono Sutejo. Ya. Ben Sulastri iki cemondhok ana ing Taman Sari Tuban. Ing mengkone ya ana ibu. Nggih. Kula siramu rasa kuwatir. Nanging welinge kelawan ibu. Tindak utawa lungamu saka ing Kadipaten Tuban tumuju ing Kasultanan Demak Bintara. Boten. Sira kudu hati-hati yo, Nggih. Ampun kuatos. Kula badhe budidaya kang supados tumuju wonten ing Demak Bintara kalis ing Sambikala nggih. Kaya mangkono Sutejo. Mila ingkang putun nyuwun tambeng pangestu. Badhe tumuju wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Sutejo. Ibu tansah pangestuni marang kula
Kanjeng Ibu. Pun kakang njaluk kuning. Ojo nganti metu saking taman kaputren. Ora sak mati ya. Joko garwamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senajan to saiki garwamu Kang Mas Gusti Joyo ning Kasultanan Demak Bintoro. Mergo kepengin ngerti yen apa Sunan Bonang Sedo kula sliramu pemuji wae. Ing mengkoning garwamu ora apa-apa ya slanetri. Yen kaya ngono ayo dereke. Ganes Rama tan samarpa moreng ayo sing rukun sinukmaya winarya ingat sini penedok pambuka ning kuwi wek sapa kuwi Tarleng sakek layap liya pengen pindha pecah Raden Pamekasan. Juga Raden. Orang sing teko ning pengarepan iki Raden Pamekasan. Loh, Kanjeng Ibu Mas Kencana. Raden Pamekasan. Ibu jaluk pangapuran sing gedhe. Mergo wis jugarake ambon semedi. sedaya mboten dados baya punapa Kanjeng. Nanging ingkang dados tandha pitaken sakebetipun manah. Wayah dede wayahipun. Kanjeng Ibu Mas Kencana caket ing sanggaring pamelengan. Saya-saya wantun jugaraken kula. Anggen kula mempun semedi. Wonten darunanipun menapa Kanjeng? Raden Pamekasan. Pancene ibu ana wigati sing bakal tak kandhake kelawan kuwi biar Raden Pamekasan. Mergo wektu dina iki Kanjeng Sunan Bonang wis tumekaning pati Raden. Ramun Sunan Bonang saking Sedo.
ngenani sedanipun Rama Sunan Bonang nggih Rama Makdum Ibrahim sowan wonten panguwasanipun Gusti ingkang gelar jagat menika nyata saking Kasultanan Demak Bintara menapa kabar kalih kawula ingkang mapan ing Sampang Madura Kanjeng Kabar kuwi cetha saka Kadipaten Demak, Raden. lajeng kersanipun Kanjeng Ibu Mas Kencana menapa prayoga ingkang putra sepisan nanjih akan dateng pekabaran menika nggih lan botenipun ngenani dateng sedanipun Rama Makdum Ibrahim nggih Rama Bonang Kanjeng Ibu kok kepengin mangerteni. Ayo tejake kabar kuwi. Raden Pamungkas. kados mekaten monggo enggal nilaraken dateng Kadipaten Sampang Madura Kanjeng Sing ati-ati Raden Pamungkas. sampun assalamualaikum Waalaikumsalam. jroning nendra prajane Sri Umantara Dos pundi? Nggih. Lho nek aku tetep ning omah terus. Kabar napa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mekon ning omahe sampean. Nggih. Bakal nanti karo sampean padha tak jiah. Wonten mriko. Ora usah kesuwen Kanjeng Sunan Bonang. Ayo do tak siap. kula tepih saking Sampang Madura nami kula pun Raden Pamungkas Dadi menapa? saderengipun kula bloko kalih sampean sampean niku paring asma sinten Kula niki Sultan Mahmud. Sultan Mahmud Nggih. kok sampean caket wonten pesaranipun guru kula nggih Rama Sunan Bonang nggih Rama Kiai Makdum Ibrahim Lho pripun? Gawean kados kula niki angel. angele pripun Angele niki kula niki tukang jaga kuburan. nek loten sampean saged dipunwastani juru kucek Lah niki guru kula padha mawon. nggih niki mapan klersan Nggih. kula niku saged ketemu kalih sampean merga kula adoh saking Sampang Madura sak sampunipun kula nyocokake kabar sedanipun guru kula Rama Kiai Sunan Bonang kapetak wonten Lasem mila kula kepengin ndongaaken dipun keparengaken menapa mboten Lho nek dongake nggih ten kantuk mawon. Nek sanese kula boten kantuk. Lah donga saking mriki nek saged ta. lan donga kok ing mriki mongko jasate guru kula Niki niku aku kure niki nawike kula. nek upama kula kepengin mlebet mriki Wah, boten to. mergo keyakinane kula niku donga kula nek boten caket niku boten saged mlebet Padha mawon keng kebian napa mleh kesampean pun teko mriki. Lah keng Sampang mriku nggih saged padha kula mawon. niku adoh saking Sampang Nggih pun ngeraya. raya-raya kula niku namung kepengin ndongaake guru kula Lah sampean padha madak kula niki tanggung jawab. boten mlebet asal Boten kantuk, boten kantuk, boten angsa boten, boten angsa boten. wong mas bas ya kaya kowe nek aku kok pali layak kok menawa bakal tegel karo kowe
Ning mergo kabeh sing jalari kowe tak duduk kubrane Kanjeng Sunan. Waning gawa karo mae Rama Sunan Bonang. Bali kowe sapa? Aku Setejo. Putra saka Kadipaten Tuban. Kowe saka Tuban. Iya. Ora bedane aku saka Sampang Madura. Nanging layake Rama Sunan Bonang kudu dipetak ana ing Tuban. Saka kekarepanku iki bakal tak petak ing Sampang Tak Madura. petak ana Tuban. Tak petak Asli. Aku Setejo, saka Kadipaten Tuban. sing sawiji kae umawan tenggo layone Kanjeng Sunan Bonang. Aku pamekasan saka Sampang Madura. Aku Surya Kusumo Hadipati ana ing Pinangun. Layone Rama Sunan Bonang gak petak ana ing Pinangun. Kudu dipetak ana Tuban. Iki karo mae Rama Bonang kok demok rebutan. Saputenipun Apa niku? Sura Kusuma saka Binangun. Nggih. Lah kae Saking Sampang Madura Raden Pamekasan. kula saking Kadipaten Tuban Raden Setejo. karepmu arep petak ana ing Wonten Binangun. Binangun. Terus Lah karepmu karo mah mau jaluk mau pen. Kula beto ing Sampang Madura. Lah kowe Semanten ugi kula beto wonten Kadipaten Tuban. ini ya terus bakal Joko karo Mas siji kok sing rebut wong telu. Lah saiki apike gen padha ora gelut. Karo Mas iki begel dadi telu. Oh ngaten. Begel. Oh, iki gen urusanku. Lah iki wis ora ana apa-apane iki mung kari sungguh ya tanpa ono. Lah iki karo mah siji. Wah, Pamekasan siji. Iki siji. Ini ya, terus ambak mung sak karomah. Besok kena kanggo jarah wong-wong Jawa sing padha ngugemi agama Islam. Semono uga ning Madura wong kang sisih wetan besok nak kepengin nyesep ngelmu ning Rama Bonang gelem njarah ana ing saromahe Rama Bonang. Lah kowe iki ya petak ana ing Tuban. Wong latah Tuban tak kuwi tengene nak kepengin njarah ya kanthi nyebut karo mah sing mok gawa kuwi. nggih, menawi mekaten mangke kula badhe matur. Nah, kowe aja petak ning Binangun ya. Sakidule wae. sakit. Ya, sing mbok menawa engko kanggo jaruhe wong-wong Islam ana ing tanah Jawa. Ngene ya, Gus. Kangkal Joko. Sarene karo mah wis diperang dadi telu wis ana kerampungan. Nek ana kekurangane njaluk pangapura karo Bapak Panitia lampahan suwunan Bapak Panitia pengerebutan Karomah Sunan Bonang. Kula cekape semonten